Meneng ayo. Iki mu mari kok pasar endi mu? Ploso, Mas. Oh, Ploso. Golek kangkung. Golek kangkung. Golek kangkung gobis. Kabeh Kabeh ku ngerti ya, Mas. iki apa ayo? Tanganmu iki apa kon? Tanganmu. Karepku nek nyokot ndang nyokot ku ngono. Apa iki? Aja riwar. Apa? Arek.
ing mata akili malam Senin ya. Sampai selali. Sampai ngenteni arek-arek poco dagelan sak malah wis gak karu-karuan. Paling enak jare dadi manten anyar. Nek karepe tamune dikongkon buyar. Sebab selak pengin kendang mlebu kamar. Pengen buka-buka mas nek barang sing anyar. Barang anyar iku jenenge kado. Oleh nyumbang tangga teparo. Dibuntel kertas rupane abang ijo. Bareng dibuka isine pentol bakso. Jare sing paling enak nek dadi temanten baru. Nek nikmate nek wayah berbulan madu. Sik jam 7 sore dadak mateni lampu. Tangane grayah-grayah dolanan peluru. Jare peluru mas digawe bedil manuk. Nek manuke sampe ngantuk-ngantuk dielus-elus wiwit sore nganti esuk. Bareng kepadangen ora sida njaluk. Namung semanten kidungan kula yen lepat panedhi
sepura. Ayo rek, ambek ngenteni kuntet gawekno Sekarsari, Mas. Etan kali Mas kulon yo kali kate nyabrang jarene gak no uwote etan gati de kulon yo gati yen tak timbang padha apote ijo-ijo godhonge kara nandur wijen nduk tengah tegalan duwe bojo jarene sara enak urip ijen iso kluyuran abang maneh ora luntura wong sing ijo malihe putih bujang maneh nurang luyura sing duwe bojo gak tau moleh. Tet kuntet. Ado-ado teko tulung agung olehmu joget kaya kirik katene ngoyo. Lah iya ngene kok gelani lek mamerno. Har aku engko gawene Sekarsari tak joget sing lekoh. Sing roh kala kuntet joget Sekarsari. Sing gak roh lho, Mbok. Lah wito ado-ado kok nekakno kirik anyang-anyangen. Sapa? Awakmu. Aku gak kere anyang-anyangen. Apa? Mentok. Suaramu bantere kaya lek bari. Iki jan cocok tenan papane dadekne dulure. Malam ini awake dhewe merasa bangga. Iya. Dirawuhno karo panjenengane Pak Wito. Ditekakno. Kok gelani dirawuhne padane apa ae. Wong kon niku atase Aku tak mulih aku. Lah lha apa? Mau melu ludruk kene. Apa? Mulih mati aku. Ora. Mbok tak wapuk teng mak jeruat ngono. Nek gak ngene ya gak iso napuk kon. Wong ya ado-ado glani ngono. Ana unen-unen. Ya apa, Cak? Apapun yang terjadi manusia hidup, wong urip iku lah angel sehar. Aja diangel-angel. Wong urip iku sara, aja disara-sara. Wong urip iku sangat prihatin. Wong dituturi dikandhani ae. Maksudmu iku ya apa sih, Tet? Kuntet arek ganteng, anake wong gendeng. Nggih, Mas Haryono, arek bagus, sambumu lebus. Lah wong urip kok jaremu angel iki lho, angel urip iku ya apa sih? Loh, dikandhani kok. Apa sih? Urip angel ya apa sih? Urip sora terus sorane wong urip ya apa? Lho awake dhewe iki menungso iku ya kudu merasa dirinya dan introspeksi ke segala kekurangan. Waduh, gelane omonganmu rek Wong aku kok gelek iso kuntet ngono elek-elek wong roziun nang kandhane. Atuh. Wong gaemu mbleh kerek ngono kok muni wong rojiun. Lha iku lah biyen. Saiki dudu kerek. Apa? Mbleh asu. Ya sorry ya. Ora. Ya nek kuntet saiki pancen wis tak akoni jan. Awake dhewe kon aku manusia. Itu harus introspeksi kelemahan dan kekurangannya. Apa sih sing mbok pamerno? Apa sih sing mbok dodo-dodonan nang gone wong liya? Merasa bahwa dirimu itu harus manusia dan umat yang lemah. Batang umpamane. Heeh. Wong urip iku batang. Lho kok iso? Contone segala sesuatu, semua tubuh manusia iki mambu berbau. Masa? Mambu. Dadi tubuh manusia itu semuanya berbau. Didelok teko bolongan ae. Contone. Bolongane kuping. Kene gambar resiki mambu. Oh iya ya. Bolongane irung
Nek gak diresiki Beler mambu. bolongane mripat, Nek gak diresiki mblobok. mambu. Mambu. Lambe Ngiler. nek gak disikati, Ya mambu. terus Golongan mana? apa iki mang sitok iku? Erong mang, erong. Oh lah ya erong. Lek gak diresiki, Mambu. kuping, Ya mambu. mripat cangkem, Mambu. terus Golongan liyane ya mambu. Mulane ayu kaya apa? Ganteng kaya Mas Hengki ku ta. Heeh. Apa sing dipamerno? Apa sing ditampilno? oh iya. Setelah awake dia menghadap Yang Maha Esa Allah. Loh. Idamana adama in khotanga amaluhu illa min salasin. Waduh Gak tau gelan. mondok ora ro goblok. Iki ya terang Roji. Se cak. Peno bareng muni mondok ngene iki aku malah kelingan. Apa peno iku mondok? Idamata bena adama in khotanga amaluhu illa min salasin. Masalahnya Tak gak wong baleni mana cek pasih Roji undek. nek gak wong pondokan ora iso. Karena awakmu lah najis muga lazo. Apa peno iku biyen mondok yang Tebu Ireng? Aku. Heeh. Gak Tambak beras. kurang kondang. Apa nyanggone Den Anyar? Ora. Lah mondoke nang ndi? Pasar sapi Tunggorana. Iku lak mondok nalika kon main nduk kono mondok nang ngone omahe Pak Sik Bayan. doyan iwak kere kok lho goblok. Ayo males kaya mak pelok temen ya Mas Hengki. Iya. Bayaran gorong karuan ya pelowok ya. Hei, sing bayari katene sapa kok ya? Lho ya iya kok iso. Seniman itu tidak boleh mata uang, moto duiten gak oleh. Aja sampai seniman ditekakno pamirsa utawa Amplop. penikmat seni itu Mikir amplope. Bayaranmu piro? Barang kula pinten wae saru. Elek. Oh, iya. Itu seniman yang komersil, tertinggal zaman, gak dicak kancane. Oh iya ya. Tunjukkan prestasimu dulu perkara bayaran, ayo dinteni. Ngono kok iso muni. Tet Kundet. Hmm. Iki mang jane ngono aku lak ndeleki awakmu. Iya. Arek-arek tak deleki jarine padha repote padha tanggapane. Heeh. Lah iki aku padahal untuk pesenan iki mang. Pesenan apa? Surabaya saiki generasi muda untuk ludruk. Tak akoni. Iya. Dengan adanya pekan budaya ludruk, saiki ana Tionghoa sing kepengin ludruk. Terus ana sarjana sing pengen ludruk. Apa maneh SMA. Sebab bangsa Indonesia mulai ketinggalan jati diri. Nah, Budaya bangsa wis ilang, wong Jawa ilang Jawane. Elek wong Jawa wis gak Jawa, berarti ya gak Jawa ya gendeng. lho lah. Contone kesenian apa ae wis gak roh. Ketoprak, wayang, kentrung, ludruk. Arek cilik-cilik generasi SMP lho gak ngerti. Wis gak roh. Gak roh. Aja cacak kok kesenian, Cak. Saiki bahasa daerah. Cara Jawa. Tingkat nduk sekolahan wis gak tahu ana pelajaran bahasa daerah. Kurikulum budi pekerti itu dihilangkan, memprihatinkan bagi orang Jawa. Mulane nek ana Itu arek makna dan filosofinya sangat tinggi. Bahasa Jawa itu seluruh dunia basa yang paling adiluhur. Nah iya iya. Goblok, rungokno tak khotbahi kon. Roji undek. Mangkane anakku saiki basa Jawa gak iso, gak patek sopan. Karena aku ya apal. Takono Wong basa Jawa karo bahasa Indonesia ki akeh ndi sih? ya akeh basa Jawa. Mosok nek rumah saku ya akeh bahasa Indonesia. Akeh basa Jawa. Mosok sih? Ya iya. Pamane ya. Pamane ngarani kulon nek basa Jawane. Ilen. Oh, nek ngarani lor, Ler. nek ngarani etan. Etan. Lah, iku gak basa iku. Berarti kon iku gak iso basa Jawa sing paseh. Tak takoni. Wong etan kok etan, takoni, ngono Sih. kok jere etan. Tak takoni. Ya iya. Kulon. Kilen, Lor. ler. Kidul. Iringanipun kilen. Lene etan. Iringanipun ler. Lak basa. Iki gurune bayarane piro iki? Loh, tapi kan basa. Lah mendidik sampai teko iringan iki lho. Lah sing penting kan basane. Ayo tak takoni. Ayo. 1 2 3 Setunggal kalih 3. 4 5. Gang sekawan gangsal. Lah nek 6 6 7. 7 Lah nek 8 8. 8 ngono. Ngono kok pinter. 8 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
Lho ya gak ana basane iku. Anjoke ya pangalawas, Mas. Masa sih? Modifikasinya di depan. Iya. Sih, pamane 1 2 3. Ya wis tunggal kali 3. 4 5. Kawan gangsal. 6. Sedasa kirang sekawan. 7. Sedasa kirang 3. Nek 8. Sedasa kirang kali. Lah basa endi kok kirang-kirangan? Dadi mbang iring-iringan. Oh iya ya. Iya ya. Awang Rojiun nek kalah mbek iring-iringan. Oh iya. Ya pinter arek iki. Ngaku Dek. Pamane ya? Heeh. Nek ngarani aku Kula nggawa beto Siti anu lemah, lemah Siti. aku nggawa lemah nang kamar. Kula beto Siti teng centong. Konangan Pardi ditonyo bathukmu. Pardi iku bojone Siti. Jane cangkemmu lecek. Aduh. Iki mengak dikeramakno sih, Har. Lah iya. Ah dikeramakno kok mbok salahno iku lho. Lah iya nek ngarani aku Kula nggawa beto lemah, Siti. aku nggawa lemah nyang kamar. Kula mboten patek seneng kali Siti. Ngene kok jarene. Timbang aku dikamplengi Pardi. Ngene kok jarene pinter basa ngawur kok niku. Cak, Iya. saiki awake dhewe nek masalah basa digawe engkel-engkelan, nek pemane ana arek nakal iku sing salah dudu areke. Sing salah gurune bahasa daerah kok gak digawa nang sekolah. Bukan gurunya. Ya apa? Sing kawugan yang pusat menterine. Mata pelajaran kok gak Ya dietutno. iya, Iya ya bener. Ayo saiki gawe drama e mari. Drama apa? Lho gawe drama. Awake dhewe nek Surabaya wis ludruk mulai generasinya ana. Saiki drama sing nduk kene iki gak tapek ana. Tapi tidak meninggalkan napas jawane. Ya iya. Kesenian budayane bangsa. Heeh. Oh iya. Pamane gawe drama lupa kewajiban. Lupa iku lali. Kewajiban tanggung jawab. Wong lanang sing lali karo tanggung jawab keluarga. Akeh saiki gara-gara HP, lali karo bojone. Mm-mm. Tuku pulsa 100.000, sing 20.000 digawe hubungan dagang, sing 80.000 digawe gendaan. Akeh-akeh ngono. Iku lak kon. Wong wedok saiki nyambel gak tapek pedes mergo digawe tuku pulsa. Enak. Sambel HP tambah enak. Omonganmu. Ayo saiki gawe drama ya. Lupa kewajiban. Kon japuk sing wedok, aku sing lanang. Har, Apa? brengos ya. Ah brengos ya dapukno wedok ya. Gampang brengos dicukur krik-krik, brengos ilang. Alise kekandelen, Alah dikerik krok-krok alis cilik. idepe Dijeboli bul-bul-bul. worong ayu rembes. Diganti depasangan. Sing dawane 2 meter. nek bengi ge pentas, nek esuk ge nyapu. Ya biasa iku sing 2 senti iku lho, Rek. 2 senti. Wedake supaya Sing- rata. Sing kiwa vanbo, Sing tengen, mafaktor, sing tengah. aspal. Anakmu liwat kene nggawa gledekan. Ya nek vanbo kabeh, nek mafaktor kabeh. Lah nek reflon kabeh ngono. Isuwa hartan isuwa. Apa? Tuangan mambu kecap ngono ya. Ayo, Oh iya ya. Mm-mm. Ya, awakmu bangkane mbembeng. Mbembeng. Golek setagen 20 cm. sing dawa 20. Cek ketok bangki. 20 cm sakmene ya. 20 meter. Oh, dagelan ngepur keplecuk iki. 20 meter. 20 meter. ya. Pucuk oleh cagak. Sing pojok Bangkean pean. nek wis ditaleni, Mubeng ser. mepet cagak, Bangkean bangki. dodo mungkok. Brabean munggah kabeh Mlaku. kaya mentok. Yo kalas-kalas ae sih, Cak, kok iso. Terus Ya. busanane apa Ya. iki? Ya. Oh, alah golek dhuwit kuwi ya ngerek. Kon dapuk dadi wedok. Bisa, Saiki wedokan ludruk ya jarang saiki. Iya, iki menggambarkan seorang ibu, Wedokan ibu ludruk akeh sing muda. mati ya saiki. Iya. Iya, dadi kon kok iso dadi mbok wedok. Nah, iso dadi mbok-mbokan. Iki lho mbak apakno kok iso. Ya cek kaya wong wedok ngono lho. Cekelen. Ya. Tak sewekan. Ya. Sewekane kok iso. Iya, iya. Templekno mak plek. Nah. Lembeng ngono. Lah, mari ngono terus aku ning ngene. Oleh kaya wong katisen. Kaya pocong kulian. Ya tanganmu kena etutno ngono sih, Tak. Iya.
Perkara cewek gampang. Nah. Dadi wong wedok. Nah. Lambe dicencengno, sing kiwa disawat nang yo sret. Lambe ndukur dicokot. Lambene dicokot, Sing digeget lambe ndukur. ndukur. Iku gak jeget iku. Iku ngedeni arek. Wong wedok lek duwe susu, susune apa? Iki Maria. Ngono. Iya, susune nyengseh soalnya turune miring ae. Asale iku ya loro. Oh iya. Sing situ gak dibersihi, dipangan kucing. Kari situ. Ndale susu gletak-gletek kok iso. Nah. Iki rambute. Kayak seken. Nah, dah. Nah, Yo kene gak ono arep. ayo sing pernah sing lek ndekek. Nah, iki terus sapa yang pasar Ploso? Napa? Wis melok kora-kora nang warung-warung ini. Iso ndledek kabeh ngene. Ya. Mlakune contonono. Mlakune nek wong lanang sak jangkah, rene dadi wedok dadi rong jangkah. Oh, iya. Tangane dicekluk, diceklek. Nah, plek. Kayak Mak Soleman. Mlakune. Kayak Mbah Nyumek nggonku pulian. Saking aluse ngono. Iku gak kalusen kaya wong kena stroke pulian. Ya mlakune biasa ngono lho, Rek. Nah, nah. Iki cara anune wong wedok sing sak ben taun manak. Anake rabi oleh 24 tahun, anake ya 24, gedene sak mene-mene. Nek ngedusi, ayo adus. Nek iku gak sepiro, Har. Ya apa? Mari mana jamune kliru. Apa? Mesine galian rapet kiru galian benggang. Dadi mlaku pakai benggang. Wis gampang. Lah mari ngono kon niku nggendong anak ceritane. Oh iya. Sing Anake nyilih gandene arek-arek mari. nyilih gandeng kok kanggo kok. Iya. Wis iki wis. Nah, iki ae. Arek Har, arek. Anak Har. Sementara iki ae lho, digawe sementara. Sementara ya. Iya. Kok sepatu ya? Ya ora apa-apa, tapi ibarat iku anak. Dihayati kaya anak temen. Oh iya. Memang sandiwara. Lah ya iya. Drama. Aku kerja. Pengen ngerasane aku 2 bulan nggak pulang-pulang. Oh iya. Iya, lupakah dengan istrinya? Bahasa Indonesia. Yo iya, cara Jawa ya kena bahasa Indonesia luwih apik. Walah. Suaramu kok kaya suarane wong wedok ya cilik sih, Tet. Ya. Kurang cilik. Kurang cilik. Kayak kere kecepet ngene. Ya masih sak cilik-cilik. Nah. Santok mundur. Nah. Babot temen se dadi wong pesok. Alah. Wedok. Dadi wong brewok. Wedok. Dadi wong wedok. Nah. Jenenge wong wedok tanggung jawabe abot. Sepisan kudu ngopeni anak, pindho ngopeni bojo. Walah kebangetan kani ngoyo. Arek lahir gorong ditusi bapak wis njaluk maneh. Mangan Har, mangan. Kok nyepaki mangan goblok. Asosiasimu jangan terarah kepada negatif. Oh njaluk mangan. Kuping nek remek senengane jorok kae ngono iki. Sik, Aku ini ngomongno njaluk mangan kok iso. carane aku jek durung teko ya. Pengen ngomong ya. Heeh. Oh kebangetan kani ngoyo. Duwe anak sito gak menak ngramut. Sing ngramut mek aku dhewe bapakne enak-enak ae. Senenge arek lho, bentuke kok kaya sepatu. Aja ngomong kayak sepatu. Ganteng wedok. Nah, ganteng. Ganteng persis semir. Aku tak kuaplok pisan ngono. Bayiku umume ditulang gedang arep bobol doyan. Anakku nek gak sekil moh. Iki panganane opo, Har? Kan
Sandanono panganane apa? Panganan itu lho apa? Mas iki panganane sikil, ibarate bayi. Walana aja nangis ae bapak durung rawuh. Mbok dipundhutno susu. Lah iki sok ana susu lah jerobong semut sikilmu. Iki panganane sikil goblok. Kok ndapuk wedok angel arek iki. Alah, abot temen yo golek pangan samplokan. Dikeplaki karo kancane terus. Ya gak dadi apa, masih abot kaya ngapa jenenge iki wong wedok. Wong wedok kene diarani kudu dadi wanita. Wani nata uga wani ditata. Nata marang balelismu uga marang wong lanang, marang anak-anakku. Tenan. Sopo sih kowe iso? Maryam, Sapa? aku Yam. Masuk. Maryam, Masuk, Mas. buka pintu. Ora tak tutup. Tutup. Hah? Ibaratnya ditutup. Mak ditutup cek apa? Masih dibuka ya gak ana wong sapa wong cek wedok kaya ngene kok iso. Sapa sing ngarep ambek aku? Aja cemburu ta. Iku ibaratnya temenan. Kuwete aku gorong-gorong cemburu ngene gedhe. Gak dek lawang-lawang. Tinggalen masih setahun, 2 tahun ya kene sing doyan ambek aku kok iso. Modele kaya ngene kok. Maryam, Mas Bambang, suaramu dirwal sangat menderu-deru. Menggugah perasaanku sebagai wanita yang sangat merindukan suami, Mas. Masuklah, Mas. buka pintu ya. Masuk, Mas, tidak saya kunci. Hai. Maryam, Mas Bambang! aku sangat rindu padamu ya. Mas Bambang, aku sangat merindukan kamu. 2 bulan aku nggak pulang. Kamu jangan selalu bermabu-mabuan. Duh, anak endi, Mas? Oh, mbok wis kedanan lanangan iki. Lali anake dibuang. Lah nek anake roto ae matek kaya ngawur ae. Mas, Iya ya. sampean kan tahu mulih delok anakmu awake panas. Jangan risau masalah anak Yam. Kau kan tahu, kesukaanku aku selalu minum, aku selalu mabuk. Ber adalah istriku. Kontol adalah pacarku. Belekap putuku. Iki ibaratnya aku pemabuk ngono lho, Yam. Intonasi suaramu ini gak tak dukuri gak iso yer. Dhuwur intonasine. Maryam, Apa, Mas? aku sebenarnya sudah rindu denganmu, Yam. Aku juga. Keserimpet brengos. Aku juga rindu, Mas. Aku kepingin. Sebenarnya aku kepingin rumah tangga yang mahliga. Bisa dikatakan mawaddah warohmah. Tapi ternyata tidak bisa karena kamu bermabuk-mabukan terus. Yam, ini karena bukan saya sendiri, Yam. Sorry. Ketahuilah pergaulanku di pelayaran itu kan macem-macem orangnya, Yam. Iya. Kamu kan tahu, Yam. Aku tidak suka. Sebenarnya sudah ada 2 bulan, Yam. Lah kok mbok tipas. Dirubung laler ta? Bentang garing. Bentang garing. Wis tak setelika mang. Yam, Oke. aku pulang kepingin, Yam. Iya, Mas. Menyayangmu dan memelukmu, Yam. Di mana gelang? Di mana gelangmu, Yam? Gelang di Tidak mana? pernah punya gelang, Mas. Adanya panu ini loh, Mas. 2 bulan yang lalu kamu kan kubelikan gelang Berapa gram? 30 kilo. Lah gaya abot, Mar. Oh iya 30 gram. 30 gram. Iya. Mas, bayaramu emek 100.000 kok nek aku samono kae. Duwe kondi maling, maling rampok. Ngentit bayarane kancamu. Yam, sudah. Masalah gelangmu habis nggak jadi apa? Mas, aku ingatkan sekali lagi. Iya, Yam. Kalau Mas Bambang selalu bermabu-mabuan dan beragol begini, dosa, Mas, dosa. Yam, Jangan, Mas. Jangan begitu. aku seorang lelaki. Kenapa kau selalu mengingatkan hidup dan matimu itu adalah di tangan saya? Ora iso. Yam, Ah, akhir-akhir ini kamu berani dengan saya. aku berani bukan karena dengan Mas Haryono, tapi
perbuatan dan watak Mas Haryono yang selalu tidak sama dengan perasaan saya. Perempuan dimanapun harus di bawah telapak kaki laki-laki. Kamu harus nurut dengan perintah saya. Aku nengisor terus kaku aku mau. Kali-kali aku minta di atas. Hei. Yam. Aku pulang itu bukan karena rindu denganmu, Yam. Ketahuilah, aku kasihan sebenarnya. Kamu selalu menimang anak dan bekerja berat. Betul. Ini akan aku carikan Sadar, Mas. pembantu, Yam. Terima kasih, Mas. Iya, Yam. Baby sister, Mas. Iya, baby suster. Iya. Anaknya cantik. Untuk mengasuh ini, Mas. Iya, selain untuk mengasuh ini. Kamu kan baru melahirkan. Iya, Mas. Karena saya capek. Jadi biar kalau malam si baby sister itu memijit-mijit saya, Yam. Sebagai penggantimu, Yam. Terus akhir-akhirnya, Mas? Iya, kalau boleh akan aku kawin lagi, Yam. Wah, yo. Iya. Jangkrik iya, so. Rabis itu orang atas sih kok wayo. 20 harga bikin belanja nih. Maryam, semua harta benda ini kan saya yang beli. Kalau kiranya kurang dijual rumah atau sawah, mobil dijual. Tidak mau. Loro larane wong wedok dirabi loro. Awakmu gak iso dadi wedok iki, Bulian. Kok iso? Aku wedoke. Dadi manut ngono lho, Yang. Aku lanang ya. Ya kon lanange. Ya. Kok gebuk ya. Ikut tenan wae. Iya kaya wong dadi wedok penake kaya ngene kok gak iso ya kebangetan kuntet iki. Wong dadi wong wedok sakjane pokoke manut ambek wong lanang ngono. Masih diwayo 4 5 gak apa-apa. Sing penting aja omongke malesku kapan kok, Sok. Iya. Saya pikir berat jadi seorang perempuan. Namun akhir-akhir ini lebih berat lagi kalau aku memikirkan suami saya. Oh, Pak Bayan. Enten apa Pak Bayan? Anda arep ngurusi kon. Suratmu pegat endi? Bayan iki lho. Bojoku ta? Bojomu lan aku bayan ngajar awakmu kapan ya? Oh iya ya. Sudah 2 bulan Mas Bambang nggak pernah pulang. Ya mungkin karena sibuk. Wong lanang sing gaene lali karo wong wedok. Tak dongak-dongakno muga-muga mulih mbenang tengah dalan terak prauto. Wong bojoku ya rupane ya ora gatra. Iki aku arepe dirabi karo walekan iki. Wis gak kurang sithik gak kaya walekan. Wis dukur dawa mesti. Tegese kayane. Nek bojoku ya apa wong endek. Sembarang yo ndek, kelakuane ndek, cekak kayane ndek. Rupane ra gatra, mangkel ati, enggak nyangati. Muga-muga nek mulih engko iso tabrak auto. Lho. Awakmu ngendang notok lawang? Iya. Lah lha apa? Itu kamu kok elek kok. Bojo nyambut gawe dongane sing ape akeh rezekine mulih gak nyukupi anak bojo gak. Tabrak perahu tuh. Kendeken. Ditukokno soto, bojone ki lak mari. Lho, aku datang. Mas Bambang. Mas Bambang. Oh, terlalu mengamati aku. Aku kenapa? Sudah 2 bulan nggak pulang, Mas. Aku kan rindu. Aku juga rindu. Selain aku yang rindu, anakmu ini sangat rindu. Coba tolong disayang anak. Sayang. Ya. Ini papa, nak. Jangan menangis. Nggak usah menangis ya, nak ya. Ini sayang. Ya. Ini papa. Cup, nak. Jangan menangis ya, nak ya. Lapar, Dat. Lagi aku mendem orang mergo ngombe. Lah apa? Mbok kan ngusep sepatumu. Lah wong anake lek Anak apa aja lah arek, aku seneng. Jambong arek bayi wangi. Lah terus Iki kena kemburi ngono wae. ya Mas Bambang. Kenapa sih 2 bulan nggak pulang? Aku pulang terakhir Mak aku untuk memantapkan keinginanku. Aku rindu loh, Mas. Tidak usah banyak merayu. Aku akan kawin lagi. Kawin lagi, Mas. Nggak kasihan dengan Kon saya. tak wayo. Aku mbok wayo, Mas. Walah, Mas, kok wayo? Lo gelem kagak? Emoh, Mas. Gelem kagak? Emoh, Mas. Iya, Mas, iya. Rabi ya telu gak apa-apa, Mas. Aku Aja gelem.
Aja gelem. Ayo, aku aktif ayo. Bojoku calon iki mang ngelok-ngelokno kon ngrasani kon. Pegaten bojomu sing kaya dares iki kok. Kon dilolokno, gak mure-mure kok. Aku kaya dares. Walah yo ben to, Mas, kaya dares ora apa-apa. Mure-mure. Aja gelem. Aku masih kaya dares gak apa-apa. Sampeyan rabi maneh aku ya gak apa-apa, Mas. Sampeyan rabi limo aku ora apa-apa, Mas. Kon gak mure-mure? Ora, Mas. Kon seneng? Seneng. Padha lanange kok. Arek gendeng iki. Males kowe gak males-males kok iso. Tapi wis aktingmu pinter kon. Akting apa mbok keplaki terus ngono wae akting. Aktingmu lumayan iki, coranane lumayan. Kok iso. Lah iki produsere teko iki. Ya iki produser sing teko. Sing elek tambah maneh sing elek. Modele sembarang kalir iki mbok ya ditata. Apane? Sing ditata ki apane? Wong iki taun pira iki? 2010. Lah, bener apa ora? 2010 iki harus mencapai sukses Di dalam bidang segala-galanya. apa contone? Embuh. Lho, kok mboyo apa sih tamene? Iki lho. Wong iki aja ngono. Wong iki mbok ya sing rada modern, rada maju titik. Contone, Lho, kaya aku iki lho. Ngalor ngidul gawanku koran. tapi koran bekas. Bekas iya. Iku lak jaremu, awakmu sing gak ngerti. Berarti ada berita baru. Berita baru wong urip sepisanan, Tet. Dar, cek roh butak beninge negara. Sing ngudek iku sapa? Wong negara kok butek ambek bening anggitmu dawet ngono ta. Kira apa pikiramu picik? Cek roh lho, jerone negara iki cek roh. Aku winginane roh diluk abuang ngono. Oh. Soale Kisruh Merapi meletus. Lah, dadi negarane apa? Sembarang kok. Waconke. Wacon ana berita apa sih? Gila. Berita penting. oh iya. Kejadian tanggal 10 gila, bulan 8. Apa sih iki? Gila. Berita anak umur 12 tahun hamil. Lo 12 tahun hamil. Hamil. Diperkosa orang laki-laki yang perkosa ayahnya sendiri. Gila. Oh, iki biadab iki. Gila, termasuk iki Bukan manusia iki, bapake. iki penting. Padahal anak kandung ya. Lah. Memang sekarang banyak kejadian-kejadian macam itu. Iya. Ya karena Terus Gila. ending dari berita ini? Lah berita iki. Hah. Iki berita endinge mek ngene tok, lah iki lanjutane. Gila. Ana maneh. Lah iki lho. Kejadian Gunung Merapi meletus. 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 Aku wedi men. Tulisane meletus tapi lek maca mergo congore kedawan bledus. Gila. Bledus. Kejadian Gunung Merapi meletus. Nah, Meletus. Meletus. Nah. Gila. Ada seekor tikus. Iki nang utek kita men terkonsep apa ora? Lho iki lho. Ada seekor tikus yang besarnya sak wedhus. Iki to. Lho iki lho. Temen ta iki? Lho iki lho. Oh, alah iku bohong iki. Bohong. Lho kon percaya apa ora? Ora percaya. Kon percaya apa ora? Gak. Nek sak ngisore titik aku mbok. Sang isore titik. Iso orang aku percaya. Sak ngisore titik aku percaya. Lho lah iki neh iki. Kejadian Bahasa di daerah. Sidoarjo iki lho. Oh, bahasa daerah. Sidoarjo. Ana tekek gedene sak bajul. Alah. Iku tambah gak percaya. Lah kon. Aku blas nek rada ngisor titik ngono ya mbok. Nek sak ngisore aku Ngisore. percaya. Lah sak bajul, Gak percaya aku. nek sang isore. Percaya.
berita bohong ini. Bohong oh nyatane. Lho iki lho. Kaget ya, kaget ku mestine ngene mestine. Gak ta Min. Gila. Apa berita kalau monggo? Iki lho berita penting iki. Oh, operasi iki. Iki lho. Wong meteng. Ya iki lho. Wong meteng bayi lahir liwat udel. Gila. Ora percaya. Kan percaya? Ora percaya. Awamu. Ora percaya. Lek sak ngisore Percaya. Sak ngisore udel. sak ngisore udel. Pengumuman Nah, disampaikan kepada masyarakat umum. Abeh kudu ngrungokno iki umum. heeh. Pengumuman tersebut datangnya dari kantor pengumuman, dimediakan kepada umum agar umum tahu isi pengumuman. Bagi umum yang belum tahu isi pengumuman harus mendengarkan pengumuman. Pengumuman tersebut selain dimediakan, dipasang di tempat Pengumuman. Iki kok suwengi lak ngene ae. Nek ini kejadian iki bener iki temenan. Iki tiap-tiap desa saiki lak disubsidi karo apa iki jenenge LPG. Iya. Ini sering terjadi LPG meledak. LPG sing 3 kiloan. 3 kiloan. Gelek enek rumah kebakaran utawa wong jadi korban karena ledakan LPG yang beratnya 3 kilo. itu penyebabnya. Penyebabnya apa? Kelalaian manusia apa memang dari alatnya? Loh, lah ya menurut analismu. Menurut analisa saya, pengumuman harap kepada umum. Iki apa? Lha iki bener iki. Iki aku takon. LPG sebab meletus. Liwat udel. Apa sebabnya galon LPG yang 3 kiloan kok sering meletus atau meledak? Iya. Sehingga terjadi kebakaran. Iya. Iku lak gak ero awakmu. Apa? Iku sing salah sing ngecat. Iku cete lak ijo. Iya. Lah, upama cete abang ora terjadi meledak. Sebabnya Awakmu eling gak arek cilik-cilik ah? iya. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, merah jambu dan hijau. Iya apa gak? Merah kuning dan Aku ya gak ero lagu iku. merah biru dan Gak teko nggon Mas. Merah hijau dan biru meletus balon. Merah Goblok. Mikir ah. muda dan biru. Nek menyanyi balon pada 5 iku lah ajaran TK sih. Lah iya. Mulane nek dadi duwe anak, sekolahmu pendidikan dini itu mungkin paling penting daripada pendidikan lebih atas. Balonku ada 5 aneng jarak telu neng gone kandang sapi papa. Iki lho, balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, merah kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau dor. Lah pamane balon iki dicet abang, ya gak meletus. sebabnya Cete abang. Lah sing meletus kan meletus balon biru dor. Lah iya. Aku sing salah berarti malah duduk sing ngecet. Sing salah. Komponis lagu yang menciptakan lagu. Sing apa ke balon itu? Aku waras tukul maneh. Leo ketebak basa Leo ketebak basa. kan turun tau kowe. Sapa iki? Iki ngono termasuk penyanyi kondang. Sapa iki? Lho. Oh, krungu balon nang metu. Aku eling jaman Aku rela. Nyanyi. Aku rela walau diperkosa. Kok diperkosa kon niku. Aku rela hidup menderita.
Gitu. Terus ngono. Sekian lama. Jembek aku. Men, bapakno. Bapakno. Tak idoni raine. Lama aku sing. Ora yuk, ayo. sekian lama aku menunggu untuk Kon ikut lapo kon kowe? aku tak jembek aku. Ketimbang diunjukne dhewe lah gak patek rasa. Kita sogok. Aja kon ganggu. Gak seneng aku. Lho. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Sip suarane lho ya. Kon aja ngono melok. Iki latah. Diterusno. Menunggu. Mas, nyuwun sewu Mas. Nek gak iso nyanyi gak usah melok Mas. Aja ate melok temen lho Mas. Rogoh ngono. Tutuke, jembek aku. tutuke. Wis arek-arek iki. Oh, kono guyu banter gani. Kon iku napa nyeneni wong iku? Guyu lah ngono. Iki wong wedok iso suarane kaya glodok iki lho. Meneng ayo. Iki mau mari kok pasar endi, Mung? Ploso Mas. Oh, Ploso. Golek kangkung. Golek kangkung. Golek kangkung gobis. Kabeh Kabeh ku ngerti ya Mas. iki apa ayu? Tanganmu iki lha apa kon? Tanganmu. Karepku nek nyokot ndang nyokot ku ngono. Apa iki? Aja riwar. Apa? Arek. Mas, lagu iku digawe lagu kaya sampean nang iso. Iso sih. Lagune Ridho Roma to. Oh iya. Lagune Ridho Roma digawe lagumu iku Mang. Iki mau kenal Karlik nek kira bongko Karlik iki. Kancaku kok kene iki akeh Mas. Sapa? Jamila. Seken. Melan. Tanggane kaca. Kon man digoleki kasemun. Kasmu ini kurang ajar Mas. Apa? Gandeng dari aku petang tahun belas saiki kudu wetenge senep ae. Kasemun. Kon niku lagu iku digawe kaya sampean gawe apa lagu balonku ada 5 Mang. Ya. Kenek Mas. Iso. Lagune Ridho Roma Iku mang. sekian lama. Umpama balon. Iku digawe balonku ya iso. Sik apa? Iya Mang. Lho. Ridho Roma. Sekian. Balonku ada 5 rupa warnanya. Terus Merah, kuning kelabu, merah muda dan biru meletus. Meletus balon hijau dar. Dat. Lungu. Melutuse gak kaya Haryono mang. Meletus balon dar. Sik lagune anu ayo. Sing gawe lagu Begedeng. Kok begadang? Begedeng dengkulmu mlontot ku, Mas. Begadang kok iso begedeng ya. Sik iki lho anu bokong semok. Bokong semok ah. Iya. Mas, bokong semok, Mas. Bokong semok. Bokonge sapa? Iki lho bokong Bokong semok. Bokonge sapa? Iki lho lan enak. Bokong semok. Bokonge sapa? Ya apa enak? Bokong semok. Bokonge sapa? Makon iku ngawur ae. Ngrusak lagu. Ana tutuke wis aja iku. Iki kok suwengi lae. Wis aja nggae lagu iki. Aja nggae lagu. Bokong semok dihapus. Hapus, Ae ae. jambu alas. Jambu alas. Jambu alas. Nyuwun sewu, Mas. Lagune dikitu Nah, Jambu alas. jambu alas sing penak ya. Ayo. Jambu alas. Jambune sapa?
Jambu alas. Jambune jambu alas. Jambune gak kate jambu alas rek. Lah lek iki oh aku digudo ae jembek aku. Jambu alas sih ngarepe gak ngono. Ngene kae lho. Kelingan manis seseme. Nah, Jambu alas, jambune jalan. kon ku ngawur ae apa? Mah aku diguyu Hengki yo. Ngene. yuk rene yuk. Nih, Iki sekalian bener. beneran. Awakmu dadi pemain watak. Nah. Lah, pemain apa iki? Nggih judul cinta. Lah, sing pemain iki elek-elek, tapi jane peranane kudu ganteng-ganteng. Masa gelek sing Ganteng-ganteng. ganteng-ganteng Mas. Engko nek ganteng goleki Hengki angel. Bayarane ganteng. Geleki nek ayu-ayu, geleki Hengki gak karuan nggoni Mas. Nah, Mas Hengki iki gak tau nyuwun bayaran. Gak. Gak tau. Gak. Ngene Mas ta. sampean kei dhuwit mboten tau. Terus? Kok kon transfer modele. Modele kok Cina, ya wis ngene ngomong tok wis ngene. awakmu anu gawe judul Romeo and Juliet. Nah. Aku tadi Awakmu Juliet. Juli. Kene Romeo ne. Juli. Nek ngalami apa? Apik. Wadano, jadi pemain sinetron itu yang baik. Tunjukkanlah ya apa carane penampilane. Saiki ketemu nduk taman. Romeo karo Juliet. Juliet. Romine sapa, Mas? Aku sing nyuting. Ah, kene. Tak syuting iki carane. Aku sutradara. Kon kameramen. Aku sing nyuting. Tak syuting ya, ya. Iya. Diangger ki ombe dulu. Aku lega ngombe susah kok sama. Ngombene punta tak kelek. Ayo malah kecut ora mergo sirup. Mergo kelek. Ya. Jemput aku. Loh, kan pemain lho tak casting aku sutradarane kok semoreng-moreng tak pecat lho. Harana kameramen gawe tak pecat. Ngeleh. Metu tak pecat. Aku dipecat. Tak pecat. Aduh kacau. Tamen iki gurung wae acting metu merusak kamera. Terus Tak pecat. Iki yang ngono. Dadi peran Juli urung sampe wis mani karo sutradara. Pecat. Ini sebagai tindakan yang bijaksana. Anggotaku entek lho, sampe maine sapa?